bisa kepanggih lan sliramu Dewi Maya. Sang Raja, menika kasunyatan Sang Raja pinanggih dumateng kula. Anbot-bote mung kula kepengin swita dhateng panjenengan Sang Raja. Maya, inji swita sing kepiye karepmu Maya? Leripun kula kepengin swita pinangka dados garwa panjenengan Sang Raja. Dadi garwaku. Sang Raja, Dewi Maya. lair tansing bacos kula tresna kalih panjenengan. Mila kula ngantun rantos juga-jugaraken anggen yen mepen supun masing asambung. Aku go tresna lair tumusing batin. Rina pantalaning ratri. Ora ana wanita kang dadi memani ing jiwa raga. Kejaba mung kowe Dewi Maya. Jalaran Sang Raja, aku jumeneng Nalendra ing kerajaan Malta. Kuwi muda taruna. Korsi gading kaprameswaren kumplang. Ora ana kang menang klungguhi. Kejaba mung kowe Dewi Maya. Sang Raja, Iya piye? kula pasrah jiwaraga saetaipun dhateng panjenengan Sang Raja. Apa kula tau gemi? Sineksen bumi lan langit. Tresnamu lan aku lair tumusing batin. Yen napa boten Sang Raja? Tak boten kinanipun kula paling goro kancang Rasa madu saya katon Pindhane wong ampak jalane wanci Pak. Kapapan kene obor sewu. Padang jinglang jroning ati. Wis kaleksana. Apa kang dadi cek paling asih? Sang Raja, kula boten Aku kang ketaman mulya. kalih sinten Sang Raja? Gusti karo sliramu. Dewi Maya yata mandhe. Amun saged tenangipun ngalembur. Senajan ing kono ana wanita kang ayu, Inji, ing kono uga ana wanita kang endah. Sang Raja, Nanging ayu lan endahe wanita kae ora bakal bisa ngumpuli marang kasulistian. menapa saestu Sang Raja? Winten. Saged kula kemisi pangantika panjenengan. Detonangan biar
Mas Raja. Nanging apa? Menika malah swargane gesang kula. Pinangka pikantuk kanugrahan kang tanpa pepindhan dados garo panjenengan lho Sang Raja. Kaya ngono. Inji. Satama bisa sinanding lan slirah. Lho kula menika paraga piyayi payune kaya ngono. Lho kok diimbang mayan. Upama dicondro. Windane widodari keng lagi mangejawanta. Aslat trep. Lamun to sinanding marang ing ya. Lho kaya ngene kok diundang widodari. Wis dianggep widodari. Nyuwun apa ora wonten nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ingsun minangkani. Oh ngeten. Kula nyuwun. Nyuwun ali-ali ingkang wonten matanipun. Aja kuwatir. Mata inten Sanes. berlian Boten. mutya Boten. durmata. Matane sampeyan. Matane sampeyan lho kula niku. Kula boten panten jaksa dolan sing sampeyan los-los mau nggih kula. Maya. Sing sampeyan narasi niku nggih kula. Maya, Boten wonten maya teng mriki niku. Maya, Boten wonten. Maya. Boten enten. Kula niki paraga panjenengan patih, panjenengan badal wakil panjenengan. Maya, Boten enten Maya. Maya niku putri saking putri. Malta niku boten wonten putri ingkang nami Maya. ning ngono wiwitan nggo pengasan. Rikala aku mesu budi, Nggih. ilang wujude Goro Kuda, Nggih. sing teka dudu Maya. Sanes. Dur sing teka sapa? Kula. Kowe. Nggih. Sing sampeyan aku nggih kula. Sing sampeyan narasi niku kula. Sing tak ambung kowe, Nggih. sing tak arasi, Kula. sing tak rangkul, Nggih kula. biar mateni wong. Nangge. Dadi kowe teh. Leres Kanjeng. Ning ngono aku lam-lamen lan Dewi Mayu. Nggih. Mesti kowe tuwuh pitaku. Leres. Nganti aku gandrung kayuyut. Kena diarani aku ketaman curi daning asmara. Leres. Ora ana liya wanita kang dadi pepujaning ati. Kang sesilih Dewi Maya. Dewi Maya, nggih. Kowe ngerti apa ora Dewi Maya? Nuwun sewu. Monggo teng kerajaan Malta niku mboten wonten Dewi Maya. Sakniki Dewi Maya niku saking pundi, saking negari pundi? Putranipun sinten? Nggih. Dewi Maya kuwi dudu putri saka ing kerajaan Malta. Ah, boten to? Nanging Dewi Maya kuwi putri saka kerajaan Ikete. Saking kerajaan Ikete. Bener. Asing Kuwi sampun. putri tunggal raja ing Ikete. Oh. Monggo karep. Aku kepengin mundhut garwa lan Dewi Maya.
Yayine Sulistia. Ayu. Putrine Ayu. Saurara putri Cocok raja. lamun sinanding marang ingsun. Cocok. Upama aku mundhut garwa Maya, kowe piye? Kula nggih sarujuk sanget. Dasarmu? Patut menawi lenggah jajar diadhep sedaya para kawula baski kadri wonten ing Malang niku saya kuncana kados saking. Kowe tenan. Oh iya. Yen pancen kowe cocok lan sarujuk, aku pantes sinanding lan Dewi Maya. Kula kira-kira yen aku njaluk tulung lan kowe piye to? Kula menika satunggaling abdi nyiwakaken dhateng kapribaden nengenaken kabetanipun nagari kejawi sundanipun. Tak ugemi aturmu. Nggih. Aku minta tulung iriten bergadaning prajurit Ilmata. Tumuju ana ing kerajaan iki. Kowe ketemu lan raja iki. Yen wis kepanggih lamar ke ingsun marang kerajaan iki Dewi Maya pundutan. Kados ngaten. Terang terwaca dawuhipun Sang Baginda Raja keparenga lengser palenggan indhaken dawuh panjenengan saking. Nek nganti ora durungake, monggo wasesa tepas.